tepki ala dunia. Tepki nang desa ki ben iso ngrembaka madrasah diniyah sampean nang desa-desa ki ben iso luweh lestari. Pengajian nang langgar masjid iso luweh gedhe. Syarate tokoh-tokohe masyarakat desane ya kudu kompak. Ning nek antar kiai siji karo siji wis rebutan santri. Antar alumni karo alumni siji wis rebutan pengaruh. Kula yakin kabeh-kabeh ora kebagian. Bocah-bocah ngajine bubar. Wali santrine ya ora do percaya. Akhire kabeh ora oleh apa-apa. Lah teng mriku niku. Lah kuncine iso guyub iso rukun niku kudu ikhlas. Kudu gelem ngalah. Niku sing abot, Pak. Terus terang. Kapan awak dhewe gelem ngalah, gelem ikhlas, gedhe wekasane. Gedhe barokahe. Teng mriku niku. Nek kepingin pengajian nang desane mlaku, pesantrene ngrembaka, syarate kudu rukun, isone guyub, isone rukun, kabeh kudu ikhlas lillahi taala.